mongko ora ana apa nasful imam ruknan iku termasuk rukun yuk takodu kang den yakini apa nasful imam fiddin dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasful imam tidak termasuk ruknan fiddin, tidak mendesak-mendesak Ahmad. Jadi gamane lho, kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa enggak perlu seperti itu. Karena nasful imam tuh laisa ruknan yu'taqad fiddini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rada do fleksibel. Mergo masalah nasful imam dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah bi falaisa ruknan yu'taqad fiddini. Dadi kira usah ngotot nemen-nemen. Falatazi mongko aja melenceng sira an amri sang urusane ad-din al-mubini kang jelas. Dadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan biasa wae napa? Biasa wae. Wa hifdzuddin utawi jaga agama sumanafsin jaga jiwamu, malin jaga donyamu, nasabin jaga nasamu iki nadoman. Maknane anut kula mon. Wa hifdzuddin utawi jaga agama, sumanafsin hifdzu nafsin jaga nyawamu. Nyawamu mung sitok lho jaga. Malin jaga donyamu, nek donya ya jaga. Nasabin jaga nasabmu, nek bapak mbok ya apal. Piye-piye masuk bapakmu ra jelas layu tetep barokah bapakmu kowe di bapak ora anak zina. Aku kecewa kesana Karmin, gagah di bapak. Nak lahir di bapak, lahirin terminal di bapak. Bingung kocok kok. Lumayan gagah dia apa? Bapak kocok kok ora tau bangga mek bapak ya. Rumang samu ketok sira bangga mek bapakmu. Bapakmu ya ora bangga mek kowe. Malah panjang to. Kowe kudu bangga wis Karmin bapakku gagah di bapak. Anakmu ya bapakmu ya gagah. Aku ndek anak wis goblok lah bangga. Nah aku ora ndek anak malah gabuk, malah susah. Dikandani anak goblok ora tau munggah, gagah duwe anak. Wah, ora gabung. Anak yo bangga duwe bapak. Paling gak kena nggo njupuk rapot. Gak penting sempurna ya apa? Gak penting. Donya ben sempurna. Sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora nabi kok kepen apa? Sempurna. Bapak asal bapak, prestasi yo asal urip ngono kok ribet. Kok sing wajib sempurna namung para nabi. Sak ngisor iku para ulama, para wali. Senak ora kelompok iku wis ben sak urip-uripe wae. Urip-uripe. Ribet ta iki senam. Enggak wong biasa kepen sempurna, blok goblok. Aneh-aneh. Kepengin tok wis menyiksa wae. Wa misuha. Kula kecelok wong alim ora diselera kok. Kowe sing goblok diselera. Aneh-aneh. Wa mislu hadis padane kabeh aklon yo njaga akal-akalmu lho. Wis pas-pasan dijogo nganti stres ala ribet. Nak jadab berapa apa, nak edan ribet kan jaga apa akal lu wae turu ya turu paham ya terus sesuai urip ya urip bunga-bunga penting jaga akal apa jaga akal bang ngempet malah wae edan jaga harga diri ora iku ora penting wis ra harga diri jaga apane bingung wah aku iku harga diri wong goblok utang akeh iku wis ra harga diri wong ros sing nagih mlayu harga diri piye serasa dijogo wis bar apa? Wis bar anggape ceritane wis selesai. La wa hifdzuddin summa nafsin iku qad wajib teman-teman wajib wa hifdzuddin. Dadi jaga agama, jaga jiwa, jaga donya nak duwe iku kabeh wajib. Ya wajib wae. Ora usah wajib harus dijaga ya nek ana sing dijaga. Wa man disapane wong limaklumin maring barang sing dingerteni daruratan klan pasti iku kok jahat. Mestine iku waman disapane wong jahat kula waca nasare. Waman disapane wong jahat iku ingkar sapa man limaklumin maring barang sing maklum daruratan kelan mesti. Sesuatu yang sudah harusnya diketahui kaya wajib salat itu sesuatu yang sudah harus diketahui. Jadi maklumun minaddin bid darurat. Min dini nasang agama kita iku yuk talu den pateni sapa man. Kufron hale berstatus kafir laisa ora ana apa qatlu iku haddan berstatus had. Laisa ora ana apa qatlu iku haddan berstatus had. Jadi ada orang mengingkari sesuatu sing maklumun minaddini bid darurat itu kalau dia mati statusnya mati kafir. Misalnya ana wong kok mati dalam keadaan nganggep zina ku halal, ana wong mati dalam keadaan meyakini salat ku gak wajib, maka matinya dia berstatus kufron. Kecuali kalau dia ditanya salat wajib ta ora, ya wajib. Kowe ora tau salat, aras-arasen, ini masih fasik apa? Karena tidak merubah hukumnya Allah. Tapi nak darani salat ra wajib, zina halal, itu jenenge ngrubah hukume
Allah. Tapi nak ana wong zina tapi yakin haram iku mok fasik, tapi ndekne ora ngrubah hukume Allah. Beda kan? Ngrubah hukume Allah mbek gak nglakoni iku beda. Kowe mangkel di misale ya. Misale contoh gampang ini analogine. Kowe iku raja utawa pemimpin, terus ayat mbok celuk, "Cung iki jenenge banyu." Ya manfaate diombe, tak baleni iki cung jenenge banyu, manfaate diminum. Terus rakyate muni ngene, "Mboten Pak Raja, iku jenenge geni." Mangkel to ora? Karena ini ngerubah inti status apa? Inti status. Wah iku bener-bener. Tapi nak mbak arani, nggih Pak Raja iku jenenge banyu. Tapi kula mboten purun ngombe. Ya itu hanya mengabaikan manfaatnya banyu, tapi dekne tetep darani banyu. Nah padha Allah darani salat iku wajib. Jebule ana wong darani gak wajib, itu merubah status bil kuliah, merubah status bil kuliah. Tapi kalau dia sekedar gak sholat tapi yakin iku sholat iku wajib, iku namanya hanya balelo apa? Balelo. Beda kan? Misalnya orang Indonesia ketemu Pak Jokowi, ke wong di Amerika Pak. Lah terus piye? Lah kok manggon Indonesia? Aku kok wong Amerika, KTP ku Amerika. Wong mangkel wong kan ngerubah status. Tapi nak muni takok, kowe wong di wong Indonesia. Wong Indonesia Pak. Presiden sapa? Jenengan. Lah kok ora nurut aku? Wah, aku iku mulai lahir iku modele ra nurutan, Pak. Wah, iku mau fasek tok, apa? Fasek tok. Ya misalnya kayak ketemu tanggamu, kira anak aku kiai ngertos, Pak. Lah kok ora nurut aku? Mun biasa kalau mboten nurut biasa, tapi kalau ngertos, nak jenengan kiai. Ya iku beda, tapi nak terus ora blas. Aku sapa? Nggih manusa kados kula. Kiai to, blas mboten. Kan wis mangkel kan? Nah ini beda, makanya murtakibul kabiro sing lakoni dosa gede asal yakin itu dosa iku jek urung kafir mok fasik napa? Tapi kalau mungkiri nak zina iku apa haram terus dekne meyakini iku halal iku malah kafir. Senajan to ora zina. Senajan to? Lawa misuha dalan Gus padane kafir mante wong nafakang nafekno sapa man ngingkari sapa man di musmain maring barang semusma ale awis tabah utawa ngolehna sapa man kazina kaya dene dosa zina. Ana wong kok berkeyakinan zina iku halal, lha iku berarti kafir karena merubah status. Merubah apa? Status. Faltasma mongko ngrungokno sira. Wa wajibun lan wa iku wajib nasbu imamin utawi ngangkat imam adil kang adil. Wa wajibun lan wajib nasbu imam ngangkat imam adil kang adil. Dadene khubar muqaddam yang salus. Bisar iklan syarak fa'lam kau ngerti sira la humil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan nek ana pemilihan presiden atau bupati atau gubernur wajib milih. Lah nek ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon apa aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh ya milih sing aqallu dararon bil muslimin apa aqallu dararon bil muslimin tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok. Orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mau ning klub, ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nak mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya podo-podo fasik, kita milih sing aqallu dararon apa? Aqallu dararon. Jadi misalnya ning Amerika, kowe dadi warga Amerika, presiden sitoke terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi podo kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena tidak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wala fase kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam, fase kabeh milih sing aqalli dararon apa aqalla dararon apa aqalla dararon. Ya itu kan otomatis kan? Napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku ndek anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing tukang tombok. Karena ora ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing aqalla dararon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madaratnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong aja kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau
Karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhaffuhuma dararon, paling madharate paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim, atau hidup di Papua mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing aqalla dararon. Kan kalau aksaron naf'an kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Aqalla dararon. Ya misalnya kok ngene lho. Ditakdir omam iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mau ula piton utawa ula tali pices. Ya milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak bahaya. Lah tak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya pilihannya itu jawab hasil ya. Kalau masalah fasek itu pilihannya apa? Aqalla dararon apa? Aqalla dararon. Fale samangka ora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takut kang den yakini apa nasbul imam fiddin dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fiddin, tidak mendesak Ahmad. Jadi kamane lho. Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa enggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam tuh laisa ruknan yu'taqad fiddini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rada do fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah bi laisa ruknan yu'taqad fiddini. Dadi kira usah ngotot nemen-nemen. Falatazi mongko aja melenceng sira an amri sang urusane ad-din al-mubini kang jelas. Dadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan biasa wae napa? Biasa wae. Nah, illa bi kufrin kecuali salah imammu nganti kafir fam bidzan mongko buah sira ahdaw ing ahdal kafir. Fawa monggo te Allah yakfina ku nyukupi sapa wa ing kita adahu ing pilarane imam utawa pemimpin wahdahu hale sucine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita. Bi ghairi hada kan saliyane kekafiran la yubahu ora oleh apa sarfuhu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yuzalu den pecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati utawa milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Lah itu kalau dalam kaidah Ahlussunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu nggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh jebule tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun ghusum khairun min fitnatin tadum. Milihnya apa? La imamun ghusum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik aduk toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya, nak mbok pecat, ini gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan, kan melahirkan tragedi. Kayak Libya dulu, orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan, Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai nggak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu nggak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing dia pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi.
Ngelola santri yang ngono. Zaman akhir mondok kudu kafet khusyuk ngene-ngene. Iku masalahnya nek ora borusi ning pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Ojo bandingno Imam Syafi'i ora zamane. Paham yo? Dadi kampane nek ora mondok luwih ngeri. Tapi nek mondok aja bayangno ideal kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok aware zaman akhir kok bayangno ngono. Wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku ya luwih keliru. Wong eling turunane sapa? Bapake dhewe iku bapake lho maca juz samae ra iso. Bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Mana kula kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor ngono iku. Wong 4 tahun kok ra hafal. Lah jenengan wis dak tahun ra hafal blas. Aneh-aneh. Nak bab iku aku bela santri yakin boleh. Oh nganti mati tak bela nak bab iku. Kadang wali murid ya ora tau diri yo. Ngkarwan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab ta ora. Padahal mondhoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndek dhewe maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tanpa harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ra tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan, guyon ilmiah. Kula nate sak ruangan hanya beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Husain, ada Habib Ali. Habib Husain mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis bar acara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden. Guyon tok Habib guyon. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun. Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapak. Anak ini ketika masih SMA, nak belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi perdana menteri kayak Mahathir Muhammad. Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swidak. Ternyata pas bapaknya umur swidak Mahathir Muhammad jadi perdana menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi perdana menteri lagi kan, kemarin kan perdana menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang disimulasi Pak Ma'ruf Amin jabat itu ono sing luwih tuwa. Anaknya gentenan bapaknya itu, Pak belajar yang benar biar nanti kalau 90 tahun jadi PM gak Pak Mahathir. Bapaknya wah semanis. Karena masih mungkin kan. Bapaknya wis tidak tahu wis watuk-watuk digandane, Pak kalau jadi orang tua belajar yang benar, biar pas tua banget jadi perdana menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dekne mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi perdana menteri. Akhirnya diamuk Bapak itu. Paham ya, Pak? Bang to kan. Kadang-kadang wali murid kudu dikandani kok ngono mau targetnya berlebihan. Kudu tobat wong ora usah ngono, wis pokoke ya nak target ya oleh ambisi oleh tapi ya ngoco le. Zaman akhir anake karep ya mondok, ya lanyah, ya bener, ya saleh. Ya wis jenenge Pak sing mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong jo kowe, nek wis ngomong dosa sok ladap. Aku kiyaine sing ngomong, nek macen berlebihan targete. Aneh-aneh wae napa? Aneh-aneh. Masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Kowe iku gawe syarat bupati, ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin soleh atau suala peduli ya oke gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi nah dadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene ora usah berlebihan. Mulane nek dari sana piye ora oleh dipecat asal salah ra nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama gak cerita di Libya itu. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak tuh nggak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan kepenggulingan pemimpin rata-rata Pak kayak yang Syria kan orang kecewa dengan Bashar Assad mau digolengkan. Bashar Assad nggak mau. Akhirnya kan Syria sampai sekarang kan nggak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah, gak usah dijelaskan panjang lebar. Walhasil mau kula ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidzanna ahdahu fa wa yakfina adzahu wahdahu bi ghairi hadza la yubahu sarfuhu wa laysa yu'zal
in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan, atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Mulane wa hadza ma'ali ahli sunnah wal jamaah kama alil qaida yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah ini dalil Mbah Mun al imamul khasyum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut utawa pemimpin sing lacut sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepanjangan. Elinge napa al imamul khasyum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik is fasik-fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digulingno jadi praha. Ini contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil bareng digulingno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita dadi ahli sunnah apa wal jamaah sing duwe paham apa al imamul khasyum khairun min fitnatin tadum. Ya maulah misalnya kita bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih lara status duda wis dah ngandel. Kowe pegatan. Terus menawa wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik di bojo ayu cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhirnya wong terus trauma, mbek raimu trauma. Mergo pamane pegatan pindho ping 3 wong kan nggih padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang. Wong liya ape ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ra kuat. Tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah, di bojo duwe, anak piro 5. Padahal sing itu karena dia anak, itulah istimewanya kami. Anak keren kan? Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa? Jos. Wis termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Paham ya? Dadi wong yo mikir sing luwih ekstrem. Ya padha kowe endi atuk Joko tua asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidhah, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ora gelem mbek kowe kan. Lah akhirnya piye ya atuk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya cuman yo aja resepsi mari wong dosa mah. Iya kan? Waduh elek resepsi agar wong delok ngenyak, agar wong delok. Ah mari dosa, ora ngono mari dosa. Mari wong komen apa? Komen. Tadi ribet. Biasa wae wae rapi. Supaya mati sok ya mati. Rasa udang-udang kanca ya mati. Semua wae mlebu neraka ya mlebu. Sing kok wae swarga ya swarga. Ini swarga malah lali kanca, saking widadari malah ra buta kanca. Nah yang dibojo ning dunya wae elek cerewet ning swarga didadari akeh malah lali apa? Kanca. Ning neraka tambah lali siksa. Dadi sine wong gampang lali men sampe ngandel kula. Neraka ya lali kanca, ning swarga ya lali kanca. Ya jajal lah wis. Wa'mur bi urfin. Wa'mur lan merintah sira bi urfin kelan barang apik. Wastane lan ngeduwi sira namimatan ing adu-adu, wa khibatan lan ngeduwi ngrasani. Mergo ora kebutuhan pokok, eling-eling apa? Ora kebutuhan pokok. Wa khoslatan lan ninggalo ing tingkah namimatan kang terwodo atau kang tercela. Jadi kamu harus punya perilaku yang baik, jauhi apa ngedu wong, ngrasani dan semua perilaku yang buruk duwi. Kal usbi kok dene ngrasa bener dhewe wal kibri lan takabbur wa da'il hasadi lan penyakit hasud. Wakal miroi senengane debat sing ora penting wal jadali lan debat nggo hadzun nafsi. Dadi mirok jadal debat nggo menangi dhewe. Tapi nek debatem krana ngangkat agamane Allah niku wajib. Mergo ora hadzun nafsi, ora hadzun. Misalnya kaya kita, kalau nanti diparani tiang ateis itu tadi Pak Bak, saya akan selalu ateis kalau Anda tidak bisa menjelaskan Tuhan. Karena pikirannya orang-orang ateis, orang komunis apa? Agama itu candu, orang itu bingung ngadepi hidup, terus menghibur diri dengan adanya surga. Cara pikirannya tiang-tiang apa? Ateis. Jadi agama itu candu. Orang nggak siap dengan problem hidup, kemudian menghibur diri dengan nanti ada surga dan neraka. Tapi ketika debat sama saya tadi aku kan suwi ngaji mantek namon. Ya sudah kalau kamu nggak percaya adanya Tuhan, anggap saja kamu itu tidak percaya adanya faktor alam raya ini. Berarti alam raya ini dimulai dari ketiadaan. Ketika saya beri penjelasan, lah Tuhan itu menurut Islam ya sesuatu yang ada itu. Akhirnya dia mau Islam lagi. Bahkan dia ngomong, lah mulai dulu menjelaskan Tuhan seperti itu saya akan mau. Muna Tuhan gak jelas-jelas. Tapi sebenarnya makanya kita itu
sering salah jen rapati ngaji Quran. Sebenarnya Allah ketika menjelaskan Tuhan turutannya am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau alam raya ini tanpa Tuhan, berarti alam raya yang maujudat ini didahului oleh al-ma'dum, apa? Sesuatu yang tidak ada. Berarti alam ini disebabkan oleh ketiadaan. Itu kan cara akal ora ketemu. Wong sesuatu yang maujud kok diciptakan oleh ketiadaan. Mulane Quran takoke piye am khuliqu min ghairi syai'in. Nah, syai' iku huwal maujudu, berarti kalimatnya digawe gampang am khuliqu min ghairi maujudin. Lho ngajimu ora tau ngono iku apa? Ngaji men golek barokah ngono iku dadine. Ora ono mikire blas. Wala tetep ra rido, sono golek ngaji tetep golek ilmu, paham nggih? Soal barokah iku otomatis. Ora dari awal komas golek barokah. Tarifes gak paham lah, penting barokah ora paham kok barokah ning diledul tul aneh-aneh. Nang golek ngono kiai aja aku golek sing kiai barokah ben padha ora paham pisan wis. Dadi yo ngaji terus Fatihah mugi-mugi barokah murid terus maca Fatihah. Ribet kan? Maksudnya itu ya ngaji ben paham. Mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Nang paham otomatis barokah. Nah, soal menghadiahi Fatihah itu bentuk penghormatan, orang golek barokah. Lah nek dhewe golek dhewe barokah dhewe berarti kowe ra Fatihah mualif. Kowe egois golek barokah dhewe. Paham? Dari mualif Fatihah ora tok aku, Cung. Ya kula menyen golek barokah piye mbak ra kangge jenengan. Bener Fatihahku, kita Fatihah mu'alif bentuk penghormatan supaya Fatihah itu ya milik mu'alif. Kalau kita sendiri wis untuk barokah. Faham iku wis barokah, napa? Faham iku koyo kowe rabi lho. Nduk rabi di bojo cerewet, iku wis barokah. Kecelok ora jumlah iku wis keren, napa? Keren. Nah, tapi kecuali nganti diusir wae ya ribet tenan iku ribet. Diusir kok masalah numpang. Sunai wong numpang yen ya diusir. Lah nek kono sing numpang kowe kan kowe iso ngusir, keren kan. Ya, tapi dia musuh wedok ya ora keren. Musuh ya preman sing tatonan terus ke menang keren. Menange mbek wong wedok wis ora keren blas padha wae.